Bang. Setting dulu, Lur. Sayapane piro iki, Lur? Telu-telu pentangan. Pentangane papat. Papat, Lur. Nikane ora nggih nikah, nggih pita kado. Nggih pita kado. Oh, nari belas rit. Oke. Kita coba terbangkan, Lur. Satu kancil. Oh, horek. Wah, ya Lur, empat-empatane iki lho. Woi. Woi. Nanti kui. Jok ini anda, Lur. Loh, Lur, kok enek lawuhe, Lur? Lur. Ya Allah, kok ya gelem dijak ning panas-panasan to iki mau. Ngelak ireng piye lho kuwi? Walan. Lur. Dilos ben dhuwur, ben itu angin gak mulek iki engko. Ya ta. Anginnya mulek to, Mas? Mulek, Mas. Mulek, Mas ya. Raketok. Hah? Sulap. Lur, sulap, Lur. Ora yo panas ini ki, Lur. Nyep bae. Wuh, tok. Ngapon neh mbae kae. Wah, apa arep ana saja. Wah, mingkop Mas e tangane. Nek bolah Mas e. Bandar sik Lur. Aman Mas. Swedi saiki kan 2 meter wis ora jedidi. Lur, wis garek ngrungokne suarane iki lho dung-dunge iki lho. Oh. Thank you.
Anginnya seurung iso maksimal lagi lor. Nyendal nyendal. Yang ngelawendong ya. Wah, kayak sopo kae. Oh, lekas tekwang ini. Ready mas eh, jadi sawang setelah yang ane karo rokokan linteng-linteng ini lo mas eh, walah ntila yang ane tutupan wit-witan lor, golek nih, oke kita switi, ini kilo lor, wah ntila yang ane lor. Enak gagak. Alah ya wis lur, ketemu maneh ndek penerbangan kami selanjutnya. Bye bye. Ketok. Nah, tangane jujur.